Nah terus? Koko Prabu. Kulo lingsem Koko Prabu. Kuwi Sinopati kok blak men. Tete Siti kok glenengan. Eh, ya. Kanjeng Raden iku iki abot. Surat Bali Solan Salim moko tunggale oke. Ramat kae kae ramat kae dudai misor. Moko awor cereng ae wis tang ya. Yo, ayo tak gandani. Sang guru kula yen panemutusa sang guru piye saiki yen pengagem busana kaya ngono kuwi rasamu piye larak ngaten menika namenipun adil kok wis kandha adil adil sing piye menika namenipun timbang timbang karo sapa kalian mengusah pulau kakan Prabu Karno. Oh, ngono dapok mau ini kondo. Itu lah bingung ke wong tunggu. Ayo, maju meneng dan. Thank you.
mung kali sami nitih Arata. Prabu karo nitih Arata Kyai Jati Suri sangat nitih Arata Kyai Jala-jala. Oyak-oyakan dadi ora nitih keto nang kono. Datang ngertos sangkane dirai. Ratanira Prabu Karna kablesek wonten ing ngembel. Serta karusan Prabu Karna parang dene datan saking kongkeh saking ngembel utawi saking mbak krata ibak saya ambles ngantos rikala semanten datan maelu lawan surai sang Senopati Prabu Karna ketungkul denira ngungkeh wujuding Arata Jati Sura kados boten ngape kan mengsaira. Mumpung menika kakang Prabu Karna boten migatosaken kalian kula. Piyambakipun mungkin wujuding kreta sados saged mentah dataripun boten saged kangge menika kalikan prayogi. Kula ingkang ngrampungi kakang Prabu Karna. Lulu. Iki Bratayuda. Iki Bratayuda iki dudu prayanti awur-awur kuwi kepiye ta? Tatanane namake gaman kuwi kudu nyododo ndi dodo. Kakangku Prabu Karna kan isih ngukur. Lagi mungkin bak perkara kretane ya wis karep ben dinteni. Pakaten pokok kan. Iya. Cakak. Yen nganti mbok lekasake pusakamu iki kok ya kena gigire, ya mati. Nek apa kudu ngono? Apa kaya ngono kuwi tatanane Bratayuda? Cuma nang ora kondang. Lha sing mbok tibani gigire, tekse kowe nyolong aku. Ora cara satya nyododo didodo. Ora perpira menangi. Lajengipun kados pundi Koko Prabu? Ya pancen kodrati Nyai Karna ya kaya ngono kae. Yen ra tau meguru kalawan salah sawijining pendhita. Nalika semono kuwi Nyai Karna kuwi nate meguru ngelmu karo salah sawijining pendhita.
diwejange mu ora dikatekake mergo ing dhuwur ana swarane kereta ingkang lumaku kretane kula mang Bathara Surya jarane swarane kemrincing kringinge swarane bening terneng semake nah bareng diulang ora gatekake digebrak karo bumi. Eh, kowe kok gak ketemu nyepeleke karo kowe kuwi lah. Kowe mung kesengsem karo wujuding kereta. Kereta kuwi mung bareng kahanan sing kadalem mripat, ora kadhang durung ngati. Oh iya, nek kowe nyepelake gurumu kapok. Kowe besok patimu yo mung perkara kowe iki nyumrupi kahanan kowe gumun karo wujuding barang sing ora minso. Iki wis kena sabdo. Makate. Yo wis ben. Goleki lenane wae. Yen perlu kowe tak godani. Tak godane supaya karnoku ben mulek ning kowe ninggal-ninggal pusakamu sadang ana gendewa sing masuk ati inggih kok Prabu. Kakak
Arjuna Yadi Janaka para diagemah juga Yadi kok menawa iki pungkasane ketemu Dimas kon kakek kepengin bakal ngrangkul karo siar aja mrene Arjuna. Nimbali Kakang Prabu Karno. Sing nimbali kowe iki sapa? Kakang Prabu Karno. Swatanipun Kakang Prabu Karno. Terus menika pungkasane pinanggih banding rangkul kalian guru. Lan ndak kan dirangkul. Karno iki wis mati. Wis kene pusakamu. Dhe masuk katur tu ngantepe dijogo. Iki wis mati. Derek. Kulo mau kasih nimbali kulo. Tak kan jadi. Saya berbuka dengan kulo itu tadi kan. Tak sepatah kulo kayu. Dengan dia pula. Kayu kusiai jalak. Kayu modut seorang kali. Nek orang kan dulu nyedak kok. Bila kiri nyedak. Kayu kau modut. Kayu kau mentu bakal. Kepingin yang nake karu. Bila sih dami ratu. Ngerti. Thank you.
sasiti kurono matian yang salagam kue kau nyemput aku ibu wae kok ora gelem karno aku luput karo kue yang kir karno amar kukun korang kulo mentah karo kue segera luput pusing gede tangap orangmu karno Pripat kokoro kandhonan kang lembut boten saged ngaosipat tengkat dan sepuh sayatanipun malah kadang sedanipun kakang Prabu ing awonggo ibu berurang ing samudra pangangsan kanthi kowe ora luput ta rejimu kakangmu karno uga ora luput kira sing luput kuwi ibu wong sing kaya aku kene apa dadi aku ora pinanjing dewa duh Gusti aku baju tenaku larutan wae dewa Sinun kita menopo katu pun betul dikelawan sinun Prabu Salyong hati nyataripun pancen Prabu Salyong itu betul tersenuh rakyat katu pun suwit sakawit betul tersenuh rakyat katu pun anjeng sinun ini setelah kengen menopo dan getuni menopo penjeningan pun ini kesonya hari rani menopo lahir katos akhiripun biantu nyataripun katu pun itu betul getuni sih daripun kanjeng romo galan durno aku malah padu komiku mungkin kuning lawan Prabu Salyo katikan ketiru buatan cedok ingkan ketiru buatan lahir batos kata sari pun pateng padu kok cakemu asmo tomo uji pangkatmu geneng ngesti ngomong tua buru pengarti tukang bedak pengarti tukang golek kewan kewan jelangat, jelangat maidu karukan yang lomong Prabu Salyo kati aku pun ngalem dulu karu gerangamu jenak dulu no, yuk kawan dulu no, cari guru cari wong sekti datang yang ucap
pokoknya diaturmu. Langat, langat, lakon kecap. Dijemput Kanjeng Romo Nyeru Lasdyo. Kanjeng Romo Lantris nani karangi. Anggep wopo, diajak usah atur. Ada budalan juro manusia laurus. Bapakku nekak aku, lupak prablek. Tapi gak saprut ngelok. Nggih pun sawang sun namanipun swata mau bocah ketuan tanggung. Nggih. Dewa nyataripun putraripun Kakang Duno upamiya makaten nggih boten napa sisip. Papan. Nggih aku ora nyuwun jantung karo Kanjeng Romo Prabu saya pati kedramatan dengan Romo kula ingkang suwan Romo. Sang Mahajulik Pati Aryo Sembuni. Sang kita talang-talang tangis anjing.
Aku sang Graito kalamun. Sang Prabu saya ati karso pimiji. Jumeneng dadya Senopati. Pokoke kok nang kono nang kene karo warung boyong kan jere kawijine desa. Ini paduka kira anak rabu kekaran rabu wonten patenggari pun ingin bopo saja wonten di atas kroko kromo paduku kanjeng kromo rabu tartam pusat pun dungkap wikatos ini suan kulo kanjeng kromo kita meriko pasrah pecah besar dengan sopatiku kanjeng kromo rabu sedang cintan beri kumpul buruk angin wajar kan sokat duko kan jeng Romo Prabu dulu diri pun pasrah pecah kesangan tersebuti jadi bang lo pecah pun pecah kalian kalau padu langkong merayuki lo terima pecah menawi kanjir na akan hati kan jeng Romo Prabu Bondoroko lo lilo legowo lahir tersing atas lu lah perkawisipun menopo ya sampun buatan kirang-kirang kopi tedahipun poros bukti kanto itu rakatus ngatur meniko upang melumian paduko meniko itu usaki dawa kangen dikalipun sang maharsi bismo perembandu nombotopong terlampan kan gedirisi katus ngatur meniko sama kebitin dengan nembi yang inget kalanipun sampun ketelasan menopo-menopo bondo dumentek orang wadiyo bolentes dulur mau nyegak amargo agak sempodo mati upomo ereng semurit tidur cacat dan menarik katus ngatam ini kok sinten ikan jarak katus perkawis reje patuh kan kira anak rabu yang tak kok yang sanes tumut ngandang laman katus perkawis yeah. Eman sangat eman yang atas pun tak cukup menikah dari drogung Romo pecah cinta menikah karikan sopulo nyebut senjoto pitulung katuku kan jeng Romo kelaturin nambah wirani pun ikan kutung ketari pun
Paduka. Kanjeng Rama Prabu Karno jumeneng dados sira kabeh romo. Anak kepari pun anak Prabu mengatakan pun bopo boten badhe selak. Namun Klaturi inget, iya. Klaturi inget, anggen kulo jemeneng dados sira kabeh menika boten krana kulo bebila dumateng katuku. Kulo ngesaken anak istri pun bahan mati. Dados Prabu labet kulo menika boten dumateng katuku. Namun kulo ngelabi anakku bahan mati. Dados Lestantun anggen pun swita katuku. Kamu penyuwun kulo. Ya. Sampun ngantos paduka menika alitipun paring dupa agengipun nyempalani lawan ingkang garwa. Iki boten romo. Mangan lek. Kapersenanipun ingkang raipun panemati kulo mbok nyawa kulo. Sampun dari pon anak Prabu kulatih kudur dumateng kakuwon kulo badhe tata-tata langkung rumiyin. Bidang-bidang perkaing surya. Pun romo kadhi jumeneng dados sira kati nggih ngaturaken pun tanpa pamit. Kiratri, begini ono cita, ono kakaryan. Iki, kau mendawai menopo. Kembar, kau tak utus kau rumahat, kau ngarang tak warni, engkang kau mondoroko. Kesanggan, jokwi tak ane musuh, sebab ono indah kulon. Uji, gule ono. Gule ono kakuwon jento ono tengeri dan dirokok dirwatkan ingkang nganggo tenger mangkoro condo bilowo yuwi ini pelenggahane ini mau emang dirokok kata ya raja mereka menawi sampun pinanggi mengkujeng pebes ketemu kita serau kati sedap
sesuk kuwi wakmu Prabu Salya bakal jumeneng dadi Srawati. Ngene kan iki yo. Kowe pas Srawati, pati urip kowe nang iso ana kekancane wakmu Prabu. Kok Prabu kuwi ngejah kemawon. Kowe tumurunga menawi paduka badhe jumeneng Srawati para kadang kandung tantu pun pestatis tanpa takut tidak menapa besar tidak menapa lumapan kanding kaliyan paduka. Sampun wau yen pecah kenawon wis ngatur ngono. Sanisipun menika ora ana. Yo mung kuwi. Ora susah kena karo akeh-akeh mengko Pak Murakari dawuh. Wis tak percaya wae. Ngaten kok Pak Prabu. Yo. Seneng-seneng nyawang kembang kang padha mekar. Rasane kok sengsep ya lha. Untuk katna buku iki sampun dipun ingkang kados mekaten posipun. Nyatanipun katuku menika katempen iki mawon kuntur saking takuwanipun Sinuhun Prabu Duryudana. Terus dinipun katuku menika raosipun rainggih sakung kerata ini saya yang perkara gunku lungkar saya ikal bulumrah sebab kaya itu jibahan singam bot gue ngerti toh tak lantu nih mantumu Prabu Duryudana yang kaya ngono kaya ini kan jengisim menopo pati kan jengisim bot mengersaakan dalam saltawis wis kuwi disiko saryo aku tak nendungu nang ngersani Gusti kang karya jagat kemake patu pocing kang awak lumo nyanti kok cacah iki kok dadi kula sampun arep sanget mongko to sinu iya wis to wis kono, kowe ajeng ana panti tamen. Mekos dhewe maneh kon kakak bakal susun. Saestu sinu. Yo. Wis kono. Panjenengan karo teman-teman sing panti tamen. Yo yo, wis aja kuwatir wong ayu. Tengok
kaya mengkini. Prabu kula ingkang sowan, Bu. Sapa iki? Kula ingkang sowan. Prapati Digawana. Yai kene daya kok-kok-kok kawan. Kene-kene mlebu-mlebu. Kene mlebu. Kuwi ra kaya ora tak kanthi mlebu. Dake mlebu sapa iki? Kang Mas Mu, perkutoro tobo, jangan kok. Apa kau ditukar dengan kang Mas Mu atau Dewo?